Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Niki janipun ilmu umum nggih. Ilmu ingkang termasuk dituntut Allah untuk panjenengan menjadi saksi kepanggih Ruhul Qudus nggih. Ruhul Qudus niku sinten? Ruhul Qudus niku malaikat Jibril. Mongko menika Islam sekian lama niki ten Indonesia terpolusi terkotori oleh gen-gen jahiliyah, perilaku ulama suh ten ngajenge Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mokoh menika panjenengan mulai bab buyute panjenengan sampai saniki boten ngerti napa sing namine Rohul Qudus meniku. Lah nggih, panjenengan ten mriki semerap ilmune mangke panjenengan damel putra-putri pun panjenengan kersane mboten dibudu-budui oleh orang-orang yang bergedok agama. Kenyataane tiyang ten ngajenge Allah perilaku jahiliyah, ten ngajenge Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulama su agama mung dadi gedhok mawon. Nggih niki Ruhul Qudus menika sesungguhnya nggih meniku malaikat Jibril. Fisikipun malaikat Jibril mboten enten sing semrap, namung wonten mangke kula paringi semerap disyariatkan oleh Allah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika waktu kholwah dikepanggi malaikat Jibril. Lah niku Kanjeng Nabi pun melajeng wedi krana boten kenal. Setelah menika diparingi semerap datang Allah bahwa itu adalah utusan Allah ingkang namine malaikat Jibril ingkang disyariatkan hakikat makrifat Allah menika nggih niku disebut Rohul Qudus. Nah niku nggih malaikat Jibril niku saking kita niki pun terdoktrin selama niki malaikat niku ganteng-ganteng kados sing ngoten. Napa malih sing namine malaikat Jibril, kenyataane pun nggih menika Kanjeng Nabi mawon melajeng wedi krana napa fisike malaikat Jibril ingkang disyariataken niku leres bersayap ngoten menika, namun nggih diceritakaken kados ngoten meniku nggih hake Allah kersane panjenengan mangke ngalami kepanggih oleh malaikat Jibril. Lah niku enten parune wageng mripate tajem alit, alise tebel ngoten menika nggih kados muka raut wajah malaikat Jibril kados nggih dos pundi ingkang kula kajenge nyamiaken boten mung sekedar mawon dados ilmu kados ingkang nggih burung-burung menika, termasuk burung Garuda meniku. Nah, niku malaikat Jibril ngepanggi Kanjeng Nabi sampai melajeng wedi. Nah niku nggih alhamdulillahirabbil alamin. Bakdos pundi kanggo umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika saged kepanggih malaikat Jibril, boten usah dikepingini, boten usah dipadosi. Termasuk ten mriki panjenengan pun ben minggu ngirimi suratul Al-Fatihah dateng Wahdatul Wujud wali-wali Allah, dateng sahabatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khalifah 4 nika lan para nabi-nabi menika mangke panjenengan dipilih Allah karena Islam yang dibawakan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam termasuk umatnya hanya sekedar dados saksi meniku nggih carane ilmune nggih ngoten menika panjenengan kudu nggadahi kirim suratul Al-Fatihah niku mangke panjenengan dikepanggi
Dos pundi kepanggih lek saged niku malaikat Jibril sak benere. Lah niku mongko kula kalih panjenengan mboten tahu dikepanggi, mboten tahu semerap, mung diterangaken melalui syariat nggih niku. Tapi mangke wonten lek sampean gadah istiqomah sak temenane, sampean kehidupan sehari-hari jujur, mangke panjenengan dikepanggi kiambe. Fisik niki mboten mengenal beliau, mata ini mboten mengenal beliau, kuping ini mboten mengenal beliau, napa malih mulut niki mung sekedar ngirimi suratul Al-Fatihah dateng para pejuang-pejuang agamaipun Allah. Moga wonten mangke panjenengan lek ancene ditakdirkan dateng Allah kepanggih jenengan wetinggian. Wong Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih mlajeng napa malih kula kalih panjenengan mongko nyangka-nyangka iku jin iku apa ngoten niku. Tapi lek pun kehendak Allah maringi ilmu, ada yang di dalam diri ini mengenal beliau, maka tampak bergerak mulut ini, di dalam ini dimatikan seluruh ini oleh Allah, tapi ada yang menjadi saksi diri untuk menjawab salam malaikat Jibril niku wau. Assalamualaikum ya Rohul Kudus. Ngoten. Napa kok mboten assalamualaikum ya malaikat Jibril? Lah niku letake nggih niki rahasiaipun Allah. Moga tiyang ingkang diparingi semerap dados saksi kepanggih malaikat Jibril niku salame nggih beda-beda menawi singkatan sing paling tertinggi kula nggih mboten ngertos. Mugi-mugi mawon panjenengan mangke dateng Allah melalui istiqomahipun panjenengan diparingi semerap piyambak. Dan niku wonten sosok ten ngajenge panjenengan melalui istiqomah niku wau. Sampeyan kados wedi kados melajeng mergo fisike malaikat Jibril kados ngoten menika. Tapi lek Allah pun menggendaki sampean boten saged kepingin melajeng, sampean boten saged gerak awak niki. Didiamkan diri ini sadar total panjenengan. Maka beliau bersalam, assalamualaikum ngoten. Moko semanjenengan menjawab waalaikumsalam ya Rohul Kudus ngoten menika. Lah niku ingkang sing mengenali malaikat Jibril sesungguhnya di dalam diri panjenengan. Niku nggih niku malaikat Jibril niku disyariatkan dateng Allah dados kendaraanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Termasuk nggih menika menjalani Isra Mi'raj diceritakan melalui syariat yang mengantarkan malaikat Jibril. Lah niku kehendake Allah ditulis teng kitab-kitab Allah termasuk teng Al-Qur'an nggih niku dados rahasiaipun Allah. Mangke panjenengan semerap piyambak, panjenengan bersolawat, panjenengan ngimani sing sak benere, mangke panjenengan dituntun untuk bertemu Dzatullah menika. Wujud keimananipun panjenengan mangke ingkang diatur oleh Allah. Dzatullah dipertemukan oleh Dzatullah ten alam ilahiyah menika. Termasuk panjenengan melalui diparingi saksi melalui alam-alam yang tak tertangkap oleh akal, termasuk alam ruh menika. Moko menika ruh yang di dalam diri umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika apakah termasuk Rohul Kudus? Nggih kula mboten ngertos nggih, panjenengan mangke ingkang ngertos piyambak. Sesungguhnya ruh niku yang di dalam diri ini memang tak makan tak minum, tapi ada wujudnya sekecil debu bersinar terang menyinari ruang fisik niki. Lah niku lek Rohul Kudus enten wujude ingkang diceritakaken dateng Allah nggih menika wujudipun nggih disebut mawon ilmune malaikat Jibril ngoten. Kados burung dara enten, kados burung garuda wonten. Mangke panjenengan sak temenane
sampean lampahi temenan pun sampean ngamalaken wirid-wirid sing berbau kanuragan mangke malah panjenengan tambah soro uripe tambah mboten karu-karuan keluargae lek berbau kanuragan menika wirid napa sing berbau kanuragan niku enten termasuk nggih ten Al-Qur'an lek dados kepentingan pribadi senajan ayate Allah nggih sesat termasuk nggih ida batatus jabar menika niku pukulan kajenge digawe ngantem sapa niku saged damel nyantet termasuk hijab sakniki pun terbongkar ilmu-ilmu ngoten menika khodaman jin hijab niku mongko panjenengan seneng kepingin krana gadah wirid niku nggih kepingin dicoba ten menawi kancane menawi tanggane menawi napa lah niku akhire nggih nedhi tumbal putra putri panjenengan sampean jaga sak benere Allah mboten nyanjangi panjenengan untuk jadi orang sakti untuk bisa nambani wong mboten panjenengan hanya diutus oleh Allah bersolawatlah kepada kekasihku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk menjadi pelaku syahadat bertemunya panjenengan kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika termasuk para malaikat-malaikat Allah termasuk khalifah papat menika termasuk wahdatul wujud wali-wali Allah niku Allah ingkang nyuruh sampean nggadahi wirid lintune nggih nika akhire sampean tertipu oleh hal-hal gaib sing boten maha gaib maha sing gaib tok niku butuh walaupun sekecil minyak wangi napa malih lek panjenengan boten ngerti dadi tumbali jin niku wau sekecil niku panjenengan boten ngerti wiritan ingkang berbau kanuragan menika lek nggada estri sing estri sering ditilemi jin niku nggih Mas Roni nggih nggih atas-atas pokok menika Allah mboten nyuruh sing berbau kanuragan untuk menjadi istiqomah Allah hanya menyuruh panjenengan bersolawatlah kepada kekasihku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mokoh menika mangke putra putri pun panjenengan pinter kiyambek saged kiyambek tentang kecerdasan baik di dunia maupun tentang keimanan untuk memberikan ilmunya kepada orang-orang yang tak mengerti mboten usah kuliah mboten usah berpendidikan tapi panjenengan lek bersolawat mangke keturunanipun panjenengan putra putri panjenengan gadai otak sifat ingkang laduni termasuk nggih pun dijelasaken Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika sifate fatona tableh sidik ngoten nggih amanah lah niku termasuk nggih mboten sesempurna kados Kanjeng Nabi niku wau mungkin salah setunggale barokahipun panjenengan melalui selawat dikekno dateng Allah teng putra-putraipun panjenengan termasuk cerdas lah niku lah napa panjenengan kali kula dulinan ilmu-ilmu ingkang menyesataken lah niku nggih sakno putra-putripun panjenengan rabi gak suwe anake si cilik-cilik nyerempet nggih ditinggal lantaran napa nggih niku wau pun sampai belajari sing kados-kados ngoten menika cukup panjenengan imani mawon selawat niku zat tuwa ingkang ngongkon lek singen-singen termasuk sing kita yakini orang-orang yang dari Timur Tengah mereka yang berkedok agama dan Indonesia niki bisnisnya pondok malah maringi istiqomah wirid-wirid ingkang menyesataken termasuk hijab menika nggih atos-atos niku panjenengan napa kula kok pun sanjang kula mboten berguru ten sinten-sinten kula diparingi semerap
dhateng khodamipun piyambak nggih kejip niki wau kados masuk akal lek didamel kekanuraganan kathah mungsuhe termasuk kula didugi dalam hal kegaibanipun Allah wonten tiyang ingkang ahli ilmu singen pancasonah ngoten menawi ilmune basae kalian nggih termasuk rawarotek niku wau sampai kados ngoten tiyange kepingin melepas ilmune. Ha niku yo napa lek melepas ilmune Mas pun kadung ngeten kula nggih gampang mawon. Cukup sampean sholawat nedhi ngapura dhateng Allah mangke Allah kiyambak ingkang ngelepas napa sing sampean sebelumnya dereng ngerti menika sehingga sampean kados pendekar kados sing menika hawa nafsu lekat di diri sampai keluarga ping balak-balik lek tiyang gadah ilmu ngoten menika sampai kepingin pejah kepingin diakui sebagai umat Kanjeng Nabi nggih mboten enten ingkang kula sampaiaken napa-napa namung sholawat niku alhamdulillah beberapa minggu dikepangi dalam keadaan tiyange pun sedo sebelumnya niku tersiksa ya melampaui nggih ilmu ngoten menika nggih panjenengan pun semerap sesungguhnya Rohul Kudus menika nggih meniku malaikat Jibril yang mengenal di umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam meniku nggih teng lebetipun panjenengan piyambak fisik niki boten kenal namung didadosaken saksi bahwa istiqomahipun panjenengan melalui bacaan kirim-kirim suratul Al-Fatihah menika mangke panjenengan diparingi semerap napa kula terangaken iki krana jamaah enten sing ngalami tapi mboten percados bahwa niku malaikat Jibril mboten nggih alhamdulillah rabbil alamin mboten ngakoni awake sinten-sinten mboten dadi kesombongan diri tapi dereng dipasrahaken Allah cuma dalam pikirannya mawon lah niku nggih sae tapi mboten kepercadosane niku mboten napa Mas Wahid mboten percadose awake kepanggih malaikat Jibril lek diserahkan dhateng Allah niku sae tapi mboten krana semerap ilmune akhire mun dados ngambang mboten manfaat blas mugi panjenengan sakniki pun semerap ilmune lek panjenengan mangke bersolawat tanpa kesadaran diri solawate pun panjenengan digantos muter tasbih malaikat Jibril niku digantos pan Rohul Kudus niku tanpa kesadaran panjenengan di hadapanipun panjenengan niku wonten nggih meniku malaikat Jibril niku mugi mawon mangke panjenengan diparingi